Jaya anakku yo. Dongano Sogol umure dawa ya, Mbok. Ngomong ngono ta. Ini yo. Wis muga-muga selamat sak lawase yo le yo. Iya, Mbok. Ya wis Benene rambute Sogol sepurane ning ate yo. iya le. Dongaku kanggo kowe ya nak. Sepurane kangen. Iya le yo. Wis aku tangan burise ya, Mbok. Iya le, mbak yo ngono tak nonton lakon ning mburi le yo. Ono Pesane. Nah, saiki yo awake dhewe biyen kan yo Guru bareng ya. guru bareng yo digula wentang bareng, diwecang bareng-bareng. Lah, saelingku Kang Sogol iku duwe agul-agul yaiku sing jarane pitik kanca warna. Terus siji maneh Kang Sogol Sing terakhir iku ya. duwe ilmu Mustikane. Iya. Iya. Nah, iki Kang. Iya Karman. Berarti awak dhewe ayo matur nanggone Doro Mantri. Doro Mantri. Yen iku pengapasane Pengapasane Sogol. Karman, Burahman. nggih. Riko wong loro wingi wis ngomong barek aku. Dene Sogol iku duwe pangepasan. Duwe pangepesan dene lek pas si Sogol iku mencrok nang wit gedang dene bakal dadi wit gedang. Nek mencrok nang ngene wit duren kaya wit duren. Lan yen mencrok ning ngene pring ya kaya pring. Tapi nyatane mencrok ning ngene gedang, gedange tak tembak Sing mati Sogole dipanggah urip. Mencrok nang ngene pring, pringe tak jur, Sogol dipanggah jek urip. Terus maneh Riko wingi ngomong jarene Sogol iku duwe pengapesan PT Cemani. Cemani. Tak maca warna wingi jarene. Ya. Yo. Nah, pitike tak tembak. Nyatane Sogol ya pangaji urip. Sampean berarti wis goroh karo aku. Kira-kira iki sing bener sing endi? Lek ancene sampean wong loro iki wis ora kena dipercaya, yo sampean kok bakalan tak serahne nang ngene Doro Superman. Tuan Mantri iki mau aku wis ngomong karo adikku Karpan. Yen Iya. sik ono siji piadele adikku Sogol. Yaiku apa, Mang? duweni ilmu, duweni Mustikane regul. Nah, Mustikane regul Abul iku maksudnya kepiye? Carane regul iku lak nggone Nggone banyu. banyu. Yo. Nah, engko lek saman oyak Sogol, tak panjingi Sogol ambek Kang Durahman supaya Kene dikira takir pontang. Nah, engko lek wis dhek iku. Tapi sampean sakno dhisik carane takir plontang. Engko lek wis Kang Sogol iku mau cedhek kanggone kali sampean brondong dek luru. Lek wis ngono mesti Kang Sogol jegur nanggone kali. Nah, ngono iku mau takir plontang sing wis sampean siapno iku mau sampean cemplungno. Iku kok lek muser Muser iku mandeke yo kudu. Iku lho nggone Sogol. wis iku sing terakhir. Ngono ya? Iya. Bener iki. Nek ancene iku siji-sijine pengapesane Sogol. Wis dina iki Riko wong loro tak tugasi oyakan. Sogol gawa nang ngene kali terus engko ayo di cemplungi sing jenenge takir plontang. Nek ancene sing sampean omongane wong loro bang bener nyolek kamu tank. Ya bener, kanukten tapi ndadekno sorone masyarakat. Ya iku sing diarahi kelakuanmu dhewe. Kowe iso nyolong barange wong, nyolong barange company walaupun kok wenehno masyarakat. Olehku nyolong amarga coba ta wasno wong-wong iku. Wong-wong padha gak duwe gara-gara company iku sing jajah sumber gembul. Oh ya kudune masyarakat iku ya duwe kreatif. Kowe mbok tetanduran supaya iso ana asile. Gak mbok batu Iya, tapi Supaya gak suwe-suwe. ya Ayo. Nen kowe wani jajal mungsuhun cacakmu. ngono ya. Ya. Yo, iku enek kali. Coba tak jekur kali. Ya. Golek ono aku.
Ayo, ayo. Karman, ayo disiapno alate. Aku munyer langsung sampean brondong ngambek lu sampean. Wis. Ben gak suwe-suwe. Coba saiki cemplungne tak kelontang iki nang ngene kali.